Penak-penak wayang tenan karo HP nek dirasakne ngono. Penak wayang anu. Penak ditonton asik timbang nek HP. Heeh, tenanan. Ah, ditonton disusun sangko. Si anu meneh. Iki. Terus pitone ada gede. Woi, tang ini. Ya aku sih pinter notone no, wayangane no. Gue ana mana dikeplak isik ngono kene. Heeh, dikeplok. Dadi nyone cair tenan. Oh. Iki ana pesoni. Oh, berarti ning berarti sekeh jahat ngono ya. Sing jahat dikeplok. Gak bales ya. Kabeh dikepruki. Ana men kae ngepukan dikepruki wong pirang-pirang ya. Uga nangis ya. Ana men. Wong sakti menang ana ya. Lha kok joget-joget sing sitok kuwi. Terus sana juga juga tak ya? Oh, itu dia lah. Yes. Loh kampleng genti. Oh, gue tujuannya ngono kuwi karepe piye ngono. Iya, kuampung dibuanti weh, kuapok weh.
Masa dijejak Werkudara gak ngopo-ngopo. Masa ditendang cepat namanya. Oh, ditendangan tok. Ya, gagah tenan Werkudara ini. Thank you.